sing saiki ana ing Formosa, Taiwan. Oh, ngono ya, Tru. Luar biasa. Iki uga saka Mbak Sri Wulandari sing mapan ana ing Yogyakarta, Mbak Ayuningsih sing mapan ana ing Madiun. Nyuwun sepunten, kula mboten saged nyebataken setunggal mbaka setunggal. Luar biasa, luar biasa. Iki uga Mas Eko Prasetyo, nderek monitor Pak Dalang. Wah, nggih. Wah, luar biasa. Wis, iki mengko diwaca ditutuke mengko. Oh, iki. Ogo saka pepunden-pepunden dalang pepadi rawuh Pak Jianto, Pak Bambang Her dan Pak Ali Yusuf, Pak Ali Eli Yuswia. Rawuh matur nuwun sampun dipangestoni, matur nuwun sampun dipun berkahi. Luar biasa. Wis mengko diwaca mengko meneh ya. Ya sing dianti-anti, wis jam 11 wis pas, jam 11 boro-boro nanti jam 12. Jam 12 ku nggo 5 menit nutuke lakon. Sepele men. Ya ora, penting lakone yo kecekel. Ayo, Dik Niken Salindri. Tang tang Dik ya. Dalang akbar sa-Indonesia sing paling ambyar. Wayangan dalang akbar sa-Indonesia sing paling sabar. Wah, apa meneh ya? Wayangan dalang akbar sa-Indonesia paling gempar. Wayangan dalang akbar terus bar. Wilujeng dalu, selamat malam, good night Dik Niken Salindri. Wilujeng dalu, selamat malam, good night Mas Akbar. Luar biasa, lama tak jumpa Dik. Alhamdulillah Mas, akhirnya bisa kepanggih malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kangen pora Mas karo aku. Lho yo no. Kok kangen banget ya? Hah? Kangen banget ya? Lho yo no, kabeh kangen. Wayangan ngene iki yo kangen, sampean kangen to melu wayangan ngene iki? Yo kangen to, Mas. Wis pirang wulan Dik Niken? 9 bulan ku tidak ikut wayangan. Lho lho, Mas. Wes to, wes aku ki mong. Kok iso 9 wulan suwe men 5 wulanan lah. Loh. Iki coronanya sejak kapan to, Mas? Februari. Sejak Maret, pertengahan Maret lah, pertengahan Maret. Ya sekitar 8 bulanan, 6 bulanan lah. Ya, awake dhewe ora ngene iki ya to. Akhirnya bisa tempuk kumpul bareng kalih kanca-kanca seni. Jan seneng aku. Seneng ya, Dik. Uga salam-salam dhisik Dik kanggo sing nonton teng mriki, baik pamirsa sing mriki, baik sing lumantar YouTube kekarone. Salam sih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani datang YouTube live Niken Salindri Family kalian YouTube Asta Brata Media.
Nggih sugeng dalu sedaya, matur suwun sampun mirsani kula kalian Mas Akbar sak rombongan. Nggih, ampun supe sing dereng subscribe, di-subscribe. Nah, di-subscribe, like, komen dan share ke teman-teman. Subscribe, like, komen dan share. Share. Share apa yang ngerti? Dikirim-kirim ke. Bagikan. Dibagikan. Dibagikan luar biasa. Luar biasa. Ki uga anu apa ki dik niken iki nak jane adik ki mancing ya to. Saka Sutresna Budaya mbok menawa nek sing ngersakne ngene iki neh lumayan lho ngene iki. Ini ki wayang minimalis ya to. Nggih. Dengan waktu yang minimalis, tentunya dengan biaya sing wis ora ngentekke perbuya akeh lah ya to. Harga seduluran. Kayak ngene iki lho wayangan virtual ngene iki lho momo nek sing ngersakne. Oh nggih. Oh dadi saweran online ngoten to? Boten, sing mesti memosok ke depane enek sing ngersakne wayangan ngene iki tanggap tapi wayangan virtual. Oh nggih. Iki ora ngentekne gaji sebulan kok. Heeh, luar biasa. Iki pripun Mas Akbar? Lho. Wis paring apa ki? Salam panguwur. Saiki aku arep sharing-sharing dhisik. Luwih dhisik sadurunge nembang-nembang gojek-gojek dan lain sebagainya. Di pandemi corona iki to. Nggih. Iki menurut perasaan sampean iki piye? Pandangan sampean iki piye? Selama sing sampean alami. Sejak enek corona ki suwedih, Mas. Nggak enek tanggapan belas. Tapi aku tuh selalu menjaga kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Makanya omahku kabeh resik, Mas. Resik. Ibuku barang menjaga kebersihan. Jadi TV-ku resik, kulkasku resik, AC resik, kipas angin resik, motor resik, mobil resik, kabeh resik, Mas. Wi jenenge kadol ya, Crot. Wi jenenge kadol. Lah piye? Ora tatanan iki corona 5 bulan iki to. 5-6 bulanan. Ki sampean sekolahe berarti ora tatap muka. Napa? Ora sekolahe ora secara langsung sampean sekolah. Boten nggih, nugas-nugas dari rumah. Daring dari rumah. Uga awake dhewe ngene, Dik. Awake dhewe iki nek dadi seniman kudu iso menehi contoh ya to. Nggih. Piye awake dhewe untuk selalu tetap menjaga kebersihan agar ora terjangkit virus corona iki. Tentunya ning ndi protokol kesehatan. Nggih. Ning ndi pakai masker, cuci tangan, jaga kebersihan, jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak ki maksudnya. Nah, sing terakhir. Ini jaga jarak kuwi berarti tuku godhong jarak terus dijaga. Ya ora ngono macam iki jaga jarak ora usah nempel-nempel ngono. Ora usah desel-deselan. Ora usah jaga jarak. Ya ora usah ado-ado, ora kok terus bareng ngono nek salat ning kene stoke ning lapangan gandum ora mungkin. Ya mesti aja nempel-nempel ya ta. Ade kudu tetap mempromosikan protokol kesehatan dimanapun kita berada. Benar toh? Nggih. Luar biasa. Heeh. Saiki ngene. Selama 5 bulan iki, ya toh aku ngejak ngomongan karo sampeyan. Ya. Selama 5 bulan iki aku nak merongos ning omah. Nggih, wong merongos lha niki mboten merongos kok Maksudnya merongos dihel lho. Ora, maksudnya merongos ki nganggur. Oh, nganggur. Tidak ada kegiatan, ya toh. Kuliah ya pas prei. Nggih. Nah, aku nak kayak sempet karo sampean gawe-gawe lagu, ya toh. Ora gawe lagu ning cover-cover lagu ning gitu. Nah, kowe iki kamangka aku iki ora basiku nyanyi. Ya toh. Ora basiku aku nyanyi ngono ki ora, jane ora ya ora basiku, ya toh. Lah, sampean iki sing nek nyanyi sampean nak wis biasa. Nembang ya wis biasa. Nah, saiki diwalik lakone. Saiki diwalik ceritane. Diwalik pripun? Diwalik ceritane ya toh. Sampean saiki kudu iso ndalang. Alah, mek trimo ndalang apa? Lho. Ndalang iki alah renek apa-apane. Lho. Kok iso ndalang ki wong lho ngobange wayang ibarate pucuk rambut nganti jempol sikil ki obah kabeh. Lho toh. Sik. Niki lek kula dikengken dalang. Ah iya no. Kula dikengken dalang sakniki. Niku wonten petunge dhewe. Lho. Petunge piye? Wonten regane dhewe-dhewe. Regane niku 3. Sing setunggal atas. Sing kedua
tengah, sing ketiga bawah. Maksudnya piye kuwi? Lek umpama sing atas niku mengke lengkap dari tancep kayon apa yo warnai sampai bar. Tapi lek menengah niku goro-goro kalih perang mawon. Lek bawah niku cuma tancep kayon. Tancep kayon mung necepne kayon yang mosok enek regane to ya. Lho, nggih wonten wong kula niku dalang profesional Wih, beda. Dalang gaib kula niku. Ya, dalang gaib. Iki upamane kon dalang ya iso. Nggih saged lho. Upamane mau tak dalang ning kene, iki berarti pakete mlebu paket apa? Paket atas atau paket tengah ki mau tak dalang ning kene saiki. Kuwi mung termasuk paket apa? Nggih, paket menengah. Menengah. Menengah to, nek goro-goro kalih perang mawon. Heeh lho, goro-goro. Iso apa? Iso apa ora? Nggih saged to. Tenan iso? Saged. Momo gak usah ning kene sik, momo sulukan dhisik ning kono ya. Sulukan iso ora? Ayo dites sik. Sadurunge ngobahke wayang aja kesusu ngobahne wayang. Dadi belajar kok suluk sing dasar-dasar dhisik. Nggih. Apa? 6 nyongo sing niku lho kayune Purwosejati niku sanes godhonge Purwosejati lho nggih. Iya. Kayune sanes. Sampeyan iso? Apa? Sampeyan iso kuwi. Mboten saged. Nggih mestine saged. Mas Dalang ki kok lucu men. Piye jal ayo. Kayune Purwosejati pangira jagat godhong kinarya mambe Luar biasa, iso bae. Saged, sae.
Sae apik no ya pas. Iku wae kleru napa mboten? Ora. Mboten alhamdulillahirabbil alamin. Sadurunge aku pengen terus sampean dalang ning kene. Aku tak maca gisik ya. Komen-komen. Monggo. Ya apik komene. Oh nggih, komene lucu luar biasa. Kita wacake sitok ya. Iki ana sing waduh keren banget. Nggih ta? Nggih. Terus iki selamat. Iki ana selamat dan sukses Mas Akbar dan Asta Brata Media ditelateni ben panen tembe mburine saka Kadir Kramat. Oh ya. Ya. Wis. Sampun. Duh, dalang ning kene lho. Wong Solo. Oh nggih. Iya. Berarti jenengan sing nyanyi? Loh, ora nyanyi. Aku ndang. Ndang. Wah, saged. Oh, nggih saged lho, jenengan pinter kok. Serpeke 6. Pak Wit. Pak Wit. Cepet no sik. Apa kula benake, Mas? Dikukuti kabeh lho. Lho kan balen kok ngawal. Mas teh yo mariki. Oh iya. Delok sik no. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing. Perebukan kang pratala lindu ping 7 sahari umum kanceloni di selaing para jalmi pati ambentusi sirna larut katempuh kang pancawara Nek nancep dhewe sing jejeg. jejeg Nempel kelir no, nempel geber no nek nancepne. kok kurang Lho nempel yo no. Iki dadi ora kuat ngono. dalam gaib ki mbok sak sire ngono lho Wayangan 3 jam malah nyeklekne HP 3 yang malah no. dalam gaib ki sak sire Oh iya. Omong-omongan sih no. Oh iya. Hei Bagong kok ngono to Mas suarane Gedean wi. Jadi kon menang. Ha iya Bagong peneran petuk ning kene pirang-pirang sasi pirang-pirang dina tak goleki kebeneran masalahmu diselesaike dina iki
tangane. Masalah apa aku karo awakmu? Ora apa-apa, iki bakung nglatenan. Bakung nglatenan